materi minggu ini, minggu iki ya kuwi pelajaran gamelan. Nah, iki gamelane bocah-bocah. Isih kelingan bocah-bocah gamelan ning aula kudune bocah-bocah iso praktek. Nanging mergo lagi ono virus corona, bocah-bocah kudu sinau ana ning omah. Rapopo nggih, saiki dimulai materi gamelan. Kabeh iki disebut gamelan. Nanging gamelan iki ana jenenge dhewe-dhewe utawa siji-siji ana jenenge. Dimulai saka kene. Iki gamelan sing wujude dawa gedhe. Nah iki ana siji loro telu papat. Iki jenengane bonang. Bonang bentuke pencong. Pencong kuwi sing bentuke ngene iki. Mecucu ya, pencong. Yuk mrene. Nah, iki dawa lempeng ya, wilahan, jenenge wilahan. Iki disebut gender. Gender iki luwih dawa tur cilik-cilik. Nggih. Iki gender. Lanjut. Nah, iki padha karo bonang mau. Bentuke pencon ning luwih gedhe. Iki jenengane kenong. Kenong nggih, sak niki mriki. Nah, niki kaya gender, nanging luweh pendek. Wilahan uga, lempengan wilahan. Iki jenengane slentem. Slentem luweh gedhe tinimbang gender. Slentem nggih. Nggih. Terus niki cilek-cilek meng loro siji loro iki loro. Nah, iki ya pencon kaya kenong nanging luwih cilik. Iki jenengane ketok. Ketok. Nggih. Terus iki. Nah, iki ana gedhe, ana cilik. Iki. Nggih, niki jenengane kendang. Kendang, nggih, iki kendang. Ya. Kendang. Kendang. Nggih. Nah, iki lanjut. Iki ana ukah iki. Ana 1 2 3 4 5 6 11 nggih ditong nggih. Niki kabeh niki ana kelompok wilahan utawa lempengan bentuke gepeng-gepeng. Iki jenengane saron. Nah, saron, saron ya okeh. Nggih, lanjut niki. Iki cilik-cilik sing gemandul niki bentuke pencon uga. Pencon iki jenengane kempul. Kempul. Nggih. Memburi. Aduh, misrine persep-persep iki. Nah, iki luwih gedhe tinimbang sing ning ngarep. Gedhe dhewe rajane iki. Iki jenengane gong. Nah, iki jenengane gong. Pencon juga. Nggih. Sampun bocah-bocah. Iki mau nyebutke jeneng-jeneng instrumen gamelan. Nah, tugase bocah-bocah ning omah disebutke meneh sing wis mrene disebutke mau ana bonang, ana gender, kenong, slentem, kendang, saron, kempul, lan gong ditulis. Ditulis bar kuwi engko diisi dipilah per kolom. Siji kolom pencon, siji kolom wilahan, sing pencon sing endi, kelompok pencon sing kelompok wilahan sing endi. Ngono nggih, bocah-bocah kelas loro, selamat belajar, mugi-mugi sehat kabeh, virus corona enggal ilang kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng sinau bocah-bocah.